Yes, 12 mbay 5.000 ora apa-apanya. Apa? Tambah. Ya apik sing ndi iki? Apik kabeh. Apik, Ngono Kak. bakule mesti. Black ember. Gayung, ikrak. Aku lek apem ada. Kenapa, Deh? Apem sing gede ngene iki lho. Baskom. Atom sing gede, baskom. Nggih. Sami Dek kula nggih kathah-kathah, Deh. Pinten butuhe gangsal napa sedasa? Alah, Para kathah to, Dek, mosok sithik. Nek bakul nyaranke sing akeh. seneng. Nggih. Pirang bro tuku kabeh ya, Dek? Ngeten kok, Dek. Nak kurang ageng, enten sing ageng mulai niki. Niku sing kirang niku ageng niku. Niki rada larang Dek, niku 18 angsal kurang Dek sing niku. Nggih. Niku lho kalih sing kirang niki to, Dek. Kacek 1000 larang niki. Larang ira. Larang sing abu-abu niku. Nek sing kirang 17.000 niku. Niku 13.000 untuk kurang, Dek. Waduh, aku urung paham, Dek. Soale urung kanggo, Dek. Tapi akeh sing nggo ngono kuwi, Dek, Dek. Cekel ngene iki lah nggawa ki ya temu. Oh, ya mun dangu ya niku nggih. Mumpun. Lah, lho sprene lha pun pirang tahun mawon niku. Tangane setengah hitung. 5 tahun punjul, Dek. Lah lebih. Lah iya to, 10 tahun punjul gek mengke. Wis wajar nek wayah rusak, Dek. Wayah ganti neh, Dek. Gak entuk mangan narang. Matur nuwun. Niki sing gangsal ewunan, Dek. Itu iki cara sing Heeh. Iki serapan. Iki tunggal iki. Benten niku sing kalih 11. Mbak. Rolas sampean nyang 20 ngono ora apa-apa, Dek. Entuk, Dek. Kuwi sing ungu kuwi, Dek. Sampeyan cekel tak 12.000. Lah kuwi sampeyan nyang 20 ya entuk, Dek. Heeh. Entuk karo bakule. Saya seneng. Seneng lho jarine Pak Ustad nggih wong seneng entuk ganjaran kok, Dek. Tunggale nggih niku. Kita bingung kabeh ngono ora apa-apa, Dek. Apa nek butuh cekel bayar ya Mas pira, Mas? 100.000 ngono. Ya ngetok ora iki pira. Pira? Lah ya 12.000, Dek. Mat, lho. Ya 11 ngono, Dek. 10. Gak tambahin 5.000 kas to, Dek? Tambahin nah ya entuk, Dek. Tampah. Oh, tampah. Tampah. Tampah enten. Iki. Niki. Ah, jare sempet noto, Bu. Carane milah. Wah, Mang Sanjang butuh ku 5, Mas. Enten. Piro iki? Niki selawe angsal kurang tambahi nggih purun. Iki loro milih nu yo aku iki. Iki lek koyo ngene wong iki. Yo mah elok kathah sing seneng ngeten niku. Yo ngerti. Saestu kathah remen niku. Alah, saestu. Saiki kok cilik-cilik ngono modele. Duh. Nak gede-gede. Piring 5 iki. Oh gitu kok. Yang mriko nggih ngeten iki. Soale pripun? Tampah ngeten iki sing damel saya kelong dhewe wong e. Ya yo ngerti. Nggih. Pendem wisan. Tambahi 5.000 ora apa-apanya. Apa? Tambahi. Ndek aku tak Tambahi 10.000 nggih angsal kok. entuk pira-pira entuk. Nggih. Niki nek wis koyo ngene. Nggih monggo Mang Mileh. Daten nggih angsal nggih. Pira iki warisan seso kok bengi. Lho, duite ngetok nak. Wis kok iki kok. Ah, 23 iku wis, guys. 23. Pirang boro pira Mas Lawe? Tak tambah 10.000 kasih gelem ora Mas? Ngono. Seneng bakule. Jarine Pak Ustad kono kuwi to nak gawe wong seneng entuk ganjaran. Tenan niku. Kira abot temen kuwi. Enteng sing abot bakule niki. Saestu. Oh, iki jane dine kok elik ngono. Iki lho do bolong-bolong ka to. Oh, alah mboten napa-napa nak ngoten niku. Gak apa-apa nak bakul, tidul. Ya men payu kabeh, Dek. Kelas ngono wis iki. Gak wani, Dek. 22 wis nah. Yes, 22. Wis gak enak. Karek 3. Ning pas komeng ngono iki. Baskom pundi? Sing koyo mbok deko kan. Nika 12.000-an. Amalan solitan ngene iki. Amalan sokelikan. Niku 5.000. Ora yo 5.000.
niku to. Iki 5.000 ta niku. Oh. Nah, ya. Nyalawe karo iki. Gak 35 kali niku to. Ya Apa mesti bakule seneng banget. Nggih. Bakul terus. Senenge ra karuan. Pas nggih. Pas sing urung duit kok sampean ya sing duit mbok kok. Pas ya ya, suwun deh. Bazar. Suwun nggih. Niki mang milih nggih. Pas. Pas gak apa-apa. Yo. Iki nek susuke ra iki ngene. Tayumen kok ngono iku. Lha musim udan wajar deh tayumen. Ji. Loro. Lho aku yo ora ngelongi lho, Dik. Wis putih kok kono kuwi apa eneke. Gene sing pas to dikene susuke, Dik. Saestu. Sing apa iki rasa susuk? Iki lho butukan koyo apa. 10.000 bayare iki rasa susuk, Dik. Iki kuwi tanganmu sing koyo lah koyo ngene. Ndang pripun? Lah iki wis. Boten. Dia nek kita rusak itu kunah. Boten lah. Aku ora tau ndok nang kantong, Dik. Itu aku butukan koyo ngene. Kok diku gak apik nih kok. Apik nek kandhane bakule. Oh iya ben payu kok. Iki Nggih. lho wis tayumen ngene iki rong dinggo wis. Ya wajar deh musim udan. Alah, kowe iki yo. Mbek, tenan nek pring musim udan iki Iya tayumen. ngerti aku. Deh. Ngabote koyo Kikir. Waduh, kikire telas deh. Ah, telas kikire, ngapunten. Liyane mawon, sapu, ember enten. wong arep kene kikir kok tuku sapu wong lanang ra butuh sapu ember. Tuku kikir karo tuku sapu, tuku ember entuk, Deh. Yo ngerti. Heeh. Entuk. Tuku ikrak barang ya entuk, nggih ta, Deh? Gak. Ora entuk. Wah, sampean kok rambel aku ta, Deh kok. Yo ora. Duh, ora bolo iki Pak Deh karo aku iki. Kenal kowe, Bro. Tayumen iki. Heeh, lho. Gak sida, Bro, ngono iki. Ya tuku ki mriki. Udan-udan ya ngono kuwi pring. Nah, syukur awe. Wah, syukur awe. Syukur awe. Lah Kenal wong kuwi ya, Mbok. tapi tenan lho, Dek nek misal pring sak. Nek udan-udan ke. Nang saya butuken lan tambir ya kan anu ya gak tambir kok. Tambire telas. Oh, bala iki. Nek ra golek putung digarang pawon. Lah, ora duwe pawon. Butuken ya gak 20.000. Wis lawe. Ora Lah kan butuken. Lho iya tuku iki ngeten iku entene. Tak gusah ya ora gelem butuke kok. kok disikat. Kowe karene ndi, Mbah? Weh, Mbah. Mang mampir riyen tembus perabotan riyen. Dalam. Nggih gampang penting jenengan maringi keluar to. Wis saestu. Ya apik sing ndi iki? Apik kabeh Apik, ngono Kak. bakule mesti. Lah kuwi rung tak sauri sampean sauri dhewe. Telu likur ki, Mas. Lah 30 he. Karo iki lho. Ya 50 tak no. Lah pripun jane? Lah iya. Nggih. Telu likur. 30. Gak. 100. Lah pripun? Ndang ngono lho. Lah iya tenan 30. Mah. Iya 50. Gak. Gak wani dhewe wis pentang niku selawe. Ana iki lho elik koyo ngene. Lah ya tuku elek kok ngene iki apa enake? Larang aja iki. Ya minta cepet sugih. Oh, are bentang iso umpro. Nggih. Lah nek nggawa sing Minta iso buka kaci ya, Deh. pakai lho sowel nanti an. Tenan jang ki pira? Ya selawe. Ora. Sampeyan lek wis krungu aku bolak-balik. Kurangi 2.000. Oh, gak wani wis tambahi 2.000 ngono wis men, ra apa-apa wis, gak usah selawe pas. Ya tenan saestu niku tambahi 2.000. Wis tambahi 10.000. Nggih. Bakule Inggris wae. Nyerah jujur kayak tepase siji. Waduh, iki pas 3.000 kok. Ya, ndang jujur. Lah. Iki pas. Lah ya masuk bakule berarti 500 rupiah ya sampe retik. Alah ya Allah, astagfirullah. Lah ikhlas ora. Gak, oke ikhlas.